Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis kok. Oh, urung ramen-ramen kuwi lho wis. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae. Sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik kok bayarane keri kok. Ya diem-diem sik ngono lho maksude. Diam-diam apa? Delokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus Kowe nek pengen bayaran sesuk ora samule ndelok TV bareng karo aku. jangan aku ming kon delok TV. Lah nek padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek main TV. Ora cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe.